Ya ripalungguhan iki gandeng dipundhut lakoni ya kuwi babat Wonomarta iki lakon dawa diaturake lelagon siji mbaka siji ya luwih dhisik aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu wonten dawuh saking Bu Kades saking Ibu Kades Bu Inggi nyuwun gending pepiling kagem sedaya warga masyarakat Desa Sidoharjo. Nah menika mboten namung piyai Mbanaran ing sedaya warga masyarakat Sidoharjo mulai jalana iki Slendra Sanga bawanana pepiling nggih mestine nganggo dandang gula kuwi nang dandang gula sugeng midhangetaken ya Bu dibawani rukun Islam kang lima niki Simen ora ijen coba Mbak Diajeng Chandra Mulya nah karo Mbak Wino ngancani Bu Kesi ngapit kiwa tengen ya monggo diaturake pepiling dados
jangkepe matur sembah nuwun ya pamundhut saka Bu Inggi wis diaturake pepeling ya mau ibu-ibu sing masak ana ing mburi mau kepareng ngersakake tembang ya kuwi siji podang kuning loro gubuk asmara ya mayem podang kuning dhisik mumpung iki ana ratune podang kuning Mbak Umi Hafifah ya dinteni karo Piyai Mbanaran. Iya. Ya mbako regane ya apik. Nah. Dadi piyai kene iki rata-rata iki petani mbako dilumpukke duwite banjur kena nggih iuran nanggap wayang. Oh nggih. Gayane mbako nganti kaya ngono kuwi. Lah nggih. Kowe wis duwe mbako rung? Mbako, nggih mboten gadah, kula kan cewek, Pak. Oh iya. Kowe ora nandur ya? Mboten. Nah iya, biasane ora ditandur tukul dhewe ya. Kilo dipundhut iki lho sampean podang kuning karo ibu-ibu sing masak ku lho. Ning mburi nggone Pak Barno. Oh, kuwi. Apa ngersake supaya sampean nembang podang kuning. Nggih, Pak, Bu. Nggih. Gandeng iki sing disuwun sampean sing nembang iki tanpa tak bukanya iki langsung tampanono. Lek enak ya rezekimu, lek ora enak ya aja ngresula. Matur nuwun. Ya saiki pinangkanono. Dibawani dhisik podang kuning ya. Natian wujud temong peksi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi tombo matur nuwun ya diaturake digarap alusan dhisik sepisan nggo langgam kedua ndangdutke ya podang kuning dados esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggolek sing tak sayang
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Ya, yo diselingi lagu meneh. Yo diaturake selanjutnya. Iki ana bintang tamune, Nduk. Kersane para pepunden utawa kadang-kadang panitia. Pokoke digolekke sinden sing saka warga Laras. Warangganane almarhum Ki Sena Nugroho. Ya. Yen taun kepungkur ya kuwi Mbak Elisa Orkarus. Saiki genti ya kuwi anakku wadon Anting Lambangsih. Ya, iki bocah asline ya saka Laladan Kediri ning ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Ngayogyakarta ngan. Sugeng dalu Nduk Anting Lambangsih. Nggih, sugeng dalu Pakde. Pakde Sucahyo Sutadi. Ora ngangge sasu-sasu ora. Oh nggih. Nyeluk aku Pakde atiku wis ora trima. Lah kok Lah kowe isih enom umurku lagi 42. Kok iso ngundangku Pakde tuwa banget ora? ora, Pakde niku kan koyok bahasa terhormat untuk bapak yang anunya gede. Maksudnya Kowe tak pukul lho ora. ora, maksudnya Kok itu anune gede. saya tuh salah mengucapkan bukan anu, tapi kawruhe gede, opo-opone gede, ngoten lho Pak. Nah iya. Lek kawruh gede monggo, Nggih. pengalaman gede monggo. Nggih. Lek bab anune gede urung karuan kuwi. Nggih. Iki wau wonten pamundutan saking Pak Jarwo. Pak Jarwo. Bogor. Niku penggembare Mbak Elisa Orkarus Alaso. Dia penggemar Dalang Seno. Nggih. Pak D Seno almarhum. Niki wau nyuwun lagu Tombo Ati karyane Kanjeng Sunan Bonang, Pak D. Oh iya, liwat awakmu. Nggih, sampun transfer, tapi nominale mboten kula sebut. Soale tirose dalange rasa dibagi ngoten niku. Kuwi salah. Sing jenenge ketuane rombongan iki dalang, ngono. Dadi liwati prosedure ning dalang dhisik, engko tak dum ning sapa-sapa iki terserah aku. Lah lek terus ning awakmu dhewe mengko iki pengarepe penabuh ki aku. Lah kuwi par nyinden dhewe tak ora ditabuhi apa piye? Ayo. Ya ora ngono, tapi niki kan amanat to Pak D, harus dijalankan. Oh iya. Soale ngersakne kula. Oh iya, Ngeten niku. Nggih, berarti niki nyaosi Tombo Ati riyen nggih Pak D? Ya, Tunggu. siap. Kan juga suasananya di sini juga Islamik ya, Pak. Betul, Islamiyah. betul. Tombo Ati. Tombo Ati nggih, Mas. Nggih, piye pipitane piye? Tombo Ati. Oh, buka celuk. Oh iya. Ora nganggo gamelan wae. Nang nggih gamelan piye lek nglekasi? Ya. Teng piye to? Introne piye, Mas? Oh, jerene Mas iki gamelan sik kok. Oh iya. Jerene rasa ngrungokne dalange ngono kuwi. Wah iya ora apa-apa. Asem iki. Sarjana kabeh wiyogane. Iya. Ya berarti pelok lek kuwi. Ya. Nggih. Monggo dipun aturaken Tombo Ati katur sedaya para lenggah. Ya. Anting Lambangsih. Dados. Yo.
Pur. Areng yuk. Muga keberkahan tansah lumeber dumateng sedaya para warga masyarakat ing Banaran. Amin. Amin ya rabbal alamin. Apik seneng aku, Nduk. Masa? Iya, suaramu ki pancen luar biasa, suaramu ki antep, suaramu ki ungkul. Mula ya ora aneh ramokal mbiyen ditresnani karo suwargine Mas Sena Nugroho ki tenan. Alhamdulillah. Makane dijak. Ora mung ngomong opak apik tok. Lah iki genah tak jan kaya ora. Lah iya. Pak De, apa? Niki wau nggih wonten pamundutan melih. Apa kuwi? Saking Pak Gino Baladewa. Niku nyuwun tembang memane ning kula kalih Mbak Diajeng Chandra. Wah, ya. Sampun transfer kula mengke kula bagi kalih Mbak Diajeng Chandra. Wis kono dumen dhewe kono. Oke dong. Nggih Pak De, niki memanekmu dibawani napa mboten? Ya dibawani sing komplit ngono. Ayo. Nggih dibawani Pangkorinoso nggih, Mas Gender. Oh iya. Pangkorinoso ki karyane Swargi Ibu Hajah Supatmi. Yen memanik iki karyane ya kuwi Om Sun Gondrong Tulungagung. Ya bapakku dhewe. Lah iya nembangke nggone pakmu mesti paseh kowe ora. Enggak lali malah. Ayo. Ya Pangkorinoso. Ting iki gayamu apa biasa napa ora iso? Lah napa to, Pak De? Ngopo kok lekekmu kok buka dadak ngono lho? Butuh sirkulasi udara. Kowe iki arep nyinden marep tinju ora. Sing Lah sing demes. marai power full niku nggih gara-gara dibikak niku lho Pak. Terbukanya semua leng itu marai full power-e. Ha iya, Ya wis kono, sak-sakmu sing penting enek lenge. Ayo.
manting. Mung sliramu tano liya tak tresnani lahir Tenan bocah suarane antep sugih cengkok ya nggih niki inspirasine nggih Ibu Kesi. oh iya lek kowe golek inspirasi Ibu Kesi pas lek Mbak Tuti ngenak sasar susur kowe ora yo diaturake memanik mangga dados Mung sliramu kang dadi istirahat sebentar.